Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten kalodangan punika, kula Ustadzah Tias kalian Ustadzah Titi ajeng medaraken babagan basa Jawi kelas 6 SDIT Jabal Nur. Saklajengipun kula ajeng ginaaken basa Jawi kalian basa Indonesia supados luweh pono utawi paham wonten basa Indonesia nipun. Sadèrèngipun kula babaraken babagan piwulangan, monggo kula lan anak-anak sedaya tansah muji wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mugi Allah tansah lumunturi wonten pasinaon kula lan anak-anak sedaya. Nah, wonten kalodangan punika Ustadzah ajeng maosaken kompetensi dasar ingkang wonten ing pawilangan sepindah niki. Kompetensi dasar. Siswa diharap memahami teks deskriptif tentang museum dan peninggalan sejarah. 2. Menyampaikan teks deskriptif tentang museum dan peninggalan sejarah. Museum. Museum yaiku papan sing nyimpen barang-barang bersejarah. Dolan menyang museum bisa nambah kawruh. Museum sing ana ing Yogyakarta akeh banget. Tuladane Museum Monumen Jogja Kembali, Museum Avandi, Museum Gunung Berapi, Museum TNI AU Dirgantara Mandala, lan Museum Benteng Frederberg. Tembung garbo lan tembung entar. Tembung garbo yaiku tembung kang duweni teges asli. Tembung entar yaiku tembung kang duweni teges kias utawa konotatif. Tuladhane tembung garbo. Nuni nandur kembang ing kebon. Kembang artine yaiku sekar. Tembung entar. Contone Cita Dwi Lestari dadi kembang desa ing desa Pakis. Kembang desa artine pepujaning priya. Ukara baku lan ide utawa gagasan baku. Ukara baku ana ing saben paragraf utawa alinea, mapane ana ing ngarep utawa mburi alinea. Saben ukara baku ana ide utawa gagasan baku. Tulodo. Retno bocah seneng maca buku. Ing sekolah dheweke sregep maca buku pelajaran. Wayah umbar digunakake kanggo menyang perpustakaan. Seperlu maca buku cerita, ing omah uga melu maca korane bapake. Ora lali Retno nyatet apa sing penting ana buku kang diwaca. Ukara bakune ya iku ana ing ngarep paragraf. Ya iku Retno bocah seneng maca buku. Ide utawa gagasan bakune uga ana ing ukara bakune ya iku seneng maca buku. Ya, jadi ukara baku lan ide utawa gagasan baku di dalam bahasa Indonesia bisa disebut pula dengan kalimat utama atau kalimat utama dan atau ide gagasan pokok. Nah, seperti yang sudah dipelajari di bahasa Indonesia juga bahwa
Kalimat utama itu ada di depan atau awal dan atau akhir pada setiap paragraf. Nah, untuk melihat ide atau gagasan baku itu juga harus mengetahui kalimat utama terlebih dahulu atau ukara bakune riyen. Jadi baru bisa menyimpulkan ide gagasan baku tersebut. Ukara pitakon. Ukara pitakon migunakake tembung pitakon apa, sapa, kapan, pira, kepiye, ing endi, lan genio. Tulodo. Apa kowe wis sinau basa Jawa? Sapa sing wingi melu pleser ing Parang Tritis? Kapan mak mbak mimbah hadi maneh? Pira regane buku iku? Kepiye carane gawe geguritan? Engendi lomba nembang mijil di anakke? Kene kowe bisa dadi juara kelas. Selanjutnya, setelah anak-anak semua menyaksikan video tadi, tolong untuk mengerjakan latihan di buku LKS di Romawi 2 halaman 5 sampai halaman 8. Jawaban silahkan ditulis menggunakan pena dan difoto, dikirimkan kepada Ustazah Tias untuk kelas 6A dan Ustazah Titik untuk kelas 6B. Terima kasih. Kagem pamungkasing video, kula lan Ustazah Titik ngaturaken matur nuwun ingkang kathah amargi anak-anak sedaya saged midhangetaken lan nonton video pembelajaran. Sukses mugi tansah pinaringan kagem anak-anak sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.